Tak lelo lelo lelo
Pak sapa mau? Pak Suyadi. Pak Suyadi sampun diaturke. Pemanasan. Wis ora. Urung acara inti. Ya, sabar sih. Sabar sak Kita keluarga besar Sragen sedaya rawuh Pak De. Oh, sebagian. Kok Bu oh? Dedek. Dede. Oh, Bu lho, masuknya aku Bu. Dedek. Bu dari mana coba? Sampeyan mbok nggo kacamata. Nah. Dede. Nah, butuh vitamin genah. D. Mulane Dede. Sikile mlethek kabeh kok Dik. Bu. Mlethek iki Dedek. Kayak gimana tekan ndi gimana? Tak semua.
bojo ki wong Sragen ben muliye nyang Sragen, ora lali karo kendangane Sragen. Wong golek bojo wong Sumatera ya lali kowe. Wes, kadoan. Kadoan mulih Kaya bojo aku iki Sragen. lho, meneruskan posisi Sragen. Golek bojo wong Sragen. Mbok Marane- ora Sragen tak Sragen. Kowe ngerti Sragen. temen meneruskan posisi ning Sragen? Nah. Warisane ben ra ilang. Nah, betul gue. Ngono kudune cerdas. Tak sewen. Oh. Sliramu, mbok aja lali janji. Rasane aku tresnoku kang satu. Ya. Tetap tulus sakjroning batinku. Iya. Kangge matur ngeyak ing suwun. daing Swiswasana. Nggih. Alhamdulillah. Monggo Mas Iya. Dole. Langsing saiki kaya aku. Yo.
nggih gunung. Aku anu pura-pura lupa kok Pak Sukiti aku. Ben dielekke kok biasane nek pura-pura lupa ngoten niku terus dielekke. Mosok aku kon eling kabeh, engko terus yangku ngeling-eling apa? Coba. Gah. Mas, bablase rong nggih gunung, Mas. Ya. Mas Tulus. Ya. Awas nek kleru sing ngendang. Tulus lagi anu. Aja Oh. Pak Sukiti pacarku iso suman